awit badhe manjing wonten ing adicara jaturan. Wonten ing jaturan punika mangke monggo kita sesarengan hanjagi kawilujengan jaga keamanan, jaga perdamaian. Menawi wonten sederek-sederek kula ingkang nderek medhak wonten ing mriki, kula saking menika monggo sesarengan sami-sami mangayu bagya, sami-sami hanjagi, sami-sami hanjagi adab dan jagi martabat. Monggo kita sesarengan hanjagi kesenian ebek utawi kuda lumping saking Gagra Kebumen ingkang dipun naungi kaliyan PPKLK. Mugi matur nuwun dumateng pihak Taman Pemuda Tama ingkang sampun maringi tempat kangge gegladen ulang tahun kang kaping 3 SKKB Sekar Kenanga Krida Budaya. Sampun dukap inti wajibipun panji wonten ing acara jaturan. Jaturan kawiwitan kumonten mangke purnaning jaturan jam gangsal sampun rampung. Mbok menawi mangke wonten para sederek-sederek ingkang nderek wonten ing mriki monggo sesarengan. Namun menawi saderengipun jam gangsal sebelum jam 5 saya mohon untuk dipulangkan semua. Mari kita bersama-sama menjaga perdamaian, keamanan, kesejahteraan, kebahagiaan. Janturan massal untuk SKKB. Mateng para lenggah para sutresna budaya kuda lumping. Nggih kok menawi menika ingkang dipun tenggo-tenggo nggih. Ebek-ebekan nang ora penting ora marem. Oh nggih, nggih. Monggo kita sesarengan hamirsani. Sesarengan monggo kita jadi sareng-sareng sedaya sutresnaning budaya Jawi mliginipun kuda lumping utawi ebek saking Kebumen. Tentunipun para sederek sedaya tresna ingkang saking Krawi wonten mriki kula yakin manul yakin seneng karo ebek nggih. Mugi-mugi monggo sami anjagi sesarengan budaya Jawi tilaranipun para leluhur. Eling-eling Banyumasan minggah wonten ing lapangan. Minggir. Baik, harapan nomor 2. Jangan